Yo nodal menika wonten sesulih saking Banyu Ing samangke kacak laniyatipun nggih menika ulang tahun putra ayahipun. Aku sekali mandi kaya kudu karung kene. Omong ususe rung sehat lho. Ora to koyo. Jare Iki piye maksudnya? anu menika ulang tahun ingkang wayah. Mas Heru, mriki Mas Heru. Nah. Nggih. Menika anu dipun tampi riyen mengke kalian Ini ajane ganjaran. ulang tahun ingkang wayah Mas. Panjenengan doa riyen kesanipun sembur tutur panjenengan. Sing mbok ndonga sapa? Mas Gondro. Iki dongane awake dhewe ra mandi apa ndonga. Ya sapa ngerti kanggo wong liyan iki ya. Nini semoro bumi kaki semoro bumi ibu bumi bapak kuasa kekuatan aku kawas diri aman bumi. Sudah ngerti kata sih kata. Lali rapalan iki. Ini nilai danyang didi ra tekan. Danyang didi ra tekan. Danyang kene kok ngampiri danyang kono barang. Kowe lali iki sing arep rada batas sing terakhir kali. Kowe tak tentang iki donga tenanan. Donga yo tak sing pertama rada jelas sing terakhir Aku kali. tahu selametan gone iki nyeluk danyang sak desa diceluk kabeh. Sitirya kumarane bumi pulih musing ika bakal cikal bakal dan yang rego mriki enten lepate nek menggiar nek kula nyumpang aku. Nggih. Ngono to bali iki digiarne. Niat kajatipun. Sing dongani sapa? Panjenengan no. Lah, Niki pondok suwi kok iso ah nyunak. kene ngene Aku nek ndonga ora nek suarane. pon. Kula iki mondok lho, jogi sini-sini kula. Ada aku yang Pondok ning ndi to, Mas? Nek pondok Ramadan iki aku Yang saya niki ulang tahunnya cucu kula nomor setunggal. nggih, Pak nggih. Namine Erden. Niko. Amin. Elden. Mugi-mugi dadi wong sing bejo. Amin. Wong sing bejo sebarange mesti bejo. Enak. Nggih. Ya wong suksesnya dhewe mesti bejo, tapi bejo mesti sukses. Nggih, amin. Nggih terus. Lek nek lupute putu kula pun ngapunten. Iso dadi aku dadi wong tuwek, lek iso ditutur sing apik, tutur uwur sebul. Iso nglakoni kabeh lek iso salah siji. Nggih. Wonten nggih Pak Dalan Rudi. Nggih. Mengko kula sudah serudi. Sampeyan ki pas donga kaya ketutupan, Mas. Kaya ketutupan. Begitu doang kayak ketutupan terpal. Pak Elisa, saya dulu pernah di Palu. Loh, kok betul orang apa di Palu? Sukses saya itu dari Palu, dari Sulawesi Tengah. Alhamdulillah. Saya dari Jalan Pramuka dulu. Di Morowali pernah, di Poso pernah. Saya di Parigi pernah. Sing dereng nanti Tuli. Tiba-tiba Tuli. Ini sampean. jenengan lu jadi turi kok. Sing ngurung tadi teroris. Apa? Dulu Pak Rudi, Pak Anu, Pak Sun. Sun. Jatuh ini. Jatuh. Tunggu Jawa. Dungo Jawa kena, harap kena, Mekah kena Pak sembarang. Jani ning kono nikewi dengan ana apa kono ae. Jawane jenengan Pak Jani Ora arape. Pak Jani. Pak Jani. Pak Jani sing bonan penerus ya. Ora ne. Oh, layano disangoni kon donga to. Yo kok. Untuk sing bener dongamu lamu donga aja kesusu bendak teng grapul nek nganti keleru welake aku. Bab kuwi makil aku. Wes. Sewu nggih sedaya mawon. Menika raket ambenganen sak perlu kangge ulang tahun putunipun Pak Pak Heru. Erjen. Namipun Erjen mugi-mugi Elden, Pak. Elden. Ergen. Mugi-mugi saged lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan katambahan donga ijin teng sederek kula sepuh aning sedaya. Aturan ngawruhi dumateng sederekipun Kebas sekawan gangsal kang wong tengah panipun di ulujengi panipun sing Elden sageta lestari widodo sageta dados tiyang ingkang sae kados simbahipun menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan tambahan donga lujeng
saking sedherek kula sepuh aning sedaya. Saran tasih gadah jabale nggih menika ngaweruhi Kakang kawah diari-ari sedulur tuwa kang madha rupa kang lair bareng sedina paripun dipinulujengi anggenipun njagi amongipun si Elden sageta lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsara berkah pangestunipun kang maha kuwasa lan katambahan doa ijeng saking sedherek kula sepuh aning sedaya mekaten anggen kula ngiyaraken mbok bilih wonten pikiranipun ingkang maha kuwasa ngabulana ingkang dados niat kajatipun Pak Heru nggih. Dongaipun kula nyuwun Pak Budi. Pak Budi iki mang Pak Jani mang jane kon ndungani tapi wis dikajane ra apa-apa dadi Komplit kajatan. komplit Bud, dongamu Bud sing donga lek kumarai kae ya. Biar nak aku si sama Kali tak kampleng iki. zaman untukmu gelem jelas kita ngawas itu. Nuwun sewu niki donganipun donga Jawa nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Windu tawa, taun tawa, sasi tawa, dina tawa, jaka tawa, tawa tawi tawar, tinawa mring Hyang Maha Suci, Gusti Allah mujudaken bumi langit, telenging bumi ana banyu air jam-jam putih warnanira, wadahira tong botol, pinangsang seh subakir, lasne lengkir, ana udan tangis sindung luwet pagebluk lamur, ya Elden ratu ning umur. Ratu ning umur terus lali. Kita Elden ratu ning umur. Sik lagi kadung serius lho, Bud. Tak kenalan lho, kowe. Kowe lek ngantek kae guyon tak protol untung nek lho. Kadung serius kan umur tak kira meleki kanu lho kok apa sih? Oh, ana sing ndungkul pagebluk lamur, ya Elden ratu ning umur. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin. Terima kasih ya, Bud. Ya lali banget, Bud. Layak lo tadi pengenane nyalon juru kunci main demo gitu. iki mau jane malaikat wis seneng arepe dinilai 100 bosong ini lak rugi 50 iki lho. Oke, anu Ya. Bapak itu Terus lepas. Sebelah mugi-mugi ingkang wayah, mugi-mugi dados wayah ingkang bejo. Amin. Mas Rudi. Amin. Amin. Amin nggih, Pak.